sebarang ayo sembrono yang mas mareman jangka urip singgo saupama tanpa
Pujian mami susah lamun terto sendang gong kang mungguing genes sun wastara marangga siaratri sarana hantuk eksem ya bapak bapak medole sun wastara ya gones gonas ganes bicarane Depi yang
yang ngono Pate suwon
Sinartan puji hastuti mewah puji hastu para kunjuk ing ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi rayu dada niskala mugi tansah sumandhing jiwangga antika sadaya sagung penenggah sutrisna dalasan kawula para kang atur sawetawis para tamu sutrisna kanthi keparengaturaken waosan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahirabbil alamin nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajmain la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim amma ba'd. Den sang ya prabu punden para sepuh di seping kaganggong mestuti dhumateng pepoyaning kautamen oke kang sampun kepareng hanampi wahyu ning kasutapan kacehna ing rikalenggahan ing dalu menika abdika sami kapantos kinarya dados tu ing kawruh sumbering pituduh tumraping para mundha mingkahing para kawula dasih ing tansah pinundi sakira bekten para halim purung lo ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun kiblat ing panembah jati ing tansah luring budi para piagung darahing nata para sarjana surjaning budi permamban pambating praja satriyaning negari songsong agung ing laladan dukuh gebel Tegal Giri Nagasari ingkang satu kinurmatan sang ya para rawuh kakung sumana putri kang jahat kalingga maradaning akanami akaturaken sugeng dalu sugeng pinanggihan sawetawis lumantar wisunanipun pametrining budaya keluarga ageng campur sari sekar langit mijil saking laladan riyan musuk Boyolali ingkang pun pangarsani kadang kula kinasih Raka Mas Parman wonten ing kaliyan dalu punika satawis kepareng ngundi dawuh tinimbalan saking paruti sang pamengku gati punden kawula Bapa Supriyadi Ibu Rini Widyastuti Gotra Klungsu akhiripun kepareng adaning dalu tasah kulan Kang Putra kekalih Bagus Rizky Aditya Setiawan kalian Bagus Geri Raditya Arganta dalu piranggihan sinartan keluarga ageng campur sari sekarangit kemenang maneh Bromo sowan ing abdi atur-atur panglipur njuknipun para tamu Sutrisno sinangkuyung sawetawis kalian rental audio sound system Bintang Putra saking Raka Mas Slamet Grenjing ugi kepareng kagiyanaken langsung live streaming saking Zuhri Video Shooting nganti jengaripun Triwara Widawati ingkang sampun sampun lenggah sawetawis sing sampun walenggahan ngabiyantara sowan para kadang Widawati saju kepoko sawiji gilir kemantos tumujing sasana panglipur penggalih prawaka sawanipun Kusmaning Ayu Elida Suryandari saking laladan musuk Boyolali monggo kemareng manek sowan tinampen Mbak Tia Deva yo ugi mijil saking laladan musuk Boyolali Dwi Wara Widawati mijil saking bumi musuk Boyolali marak sowan bukasaning Widawati kang angka 3 kinanti kadang-kadang kula kinasih sekar langit campur sari diajeng Chandra Arlin saking Sambi Boyolali ya nduk sowan nuwun Chandra jangkep Triwara Widawati sowan wonten laladan Gempil Tegal Giri Nagasari para tamu kinanti kadhateng sekar langit campur sari kula ingkang kepareng emandu pun surat drogol saking Karanggedhe Boyolali nderek mangyu bagya lekasipun pamengku gati mugi anggenipun perengadane tasakuran wiwit Purwomadya terus ing wasana manggih rahayu widodha niskala kali saking kuthuk Pangrencana langen pambuka aturaken sinartan sawanipun keluarga ageng campur sari sekar langit
ageng para tamu sutrisna pambuka lelangen kadang-kadang kula kinasih keluarga ageng campur sari sekar langit saking laladan mriyan musuk Boyolali ingkang pun pangarsani kadang kula kinasih Raka Mas Parman. Para tamu sak sampunipun Triwana Widawati ngabyantara ngaturaken atur langen pambuka konjuk rawuhipun para tamu. Miyak sepiring swasana sawetawis purwakasanipun Perkadang Widawati ngabyantara sowan wonten Mbak Elida Suryandari. Monggo. Muji syukur diajeng nggih Kang Mas kasembatan sowan awake dhewe sak konceng laladan dukuh gebel Tegal Giri Nagasari Boyolali nohani dawuh tinimbalan saking keparingipun Sang Pamangku Gati Bapa Supriyadi dalasan Ibu Rini Widyastuti sakluwangsa nggih Mas bengi iki keparengadani tasakuran Kang putra kekalihipun nggih ingkang angka 1 Bagus Rizky Aditya Setiawan kalian Bagus Geri Raditya Arganta. Nggih. Muga-muga dadi bocah sing bekti marang wong tuwa nusa bangsa lan agamane dadi bocah sing saleh. Kados doane kados ngen tulisan. Iya. Wis diaturake ana nggon sepanduk kok ya, Nak. Ning nggon geber. Suka mangun suka karo kanca-kanca. Nggih, nika ngaturaken campur sarine Pak De Parman saka Musuk. Mas iki gerombolan saka Musuk. Pripun? Nggih. Nak, dalem gandeng ki dicara nyukuri Kang Putra Bapak Supriyadi jumbuh karo swasana awake dhewe ngaturake apa sing dadi kekudangane wong tuwa. Nggih. Ya, dijumbuhake karo lelagone Putra Nuswantara awit iki mau wis diweling saka Pamengku Gati pisan kepareng ngaturake kekudangan katur kunjuk putra siji Putra Nuswantara engko sing angka 2 ngudang anak. Oh ngaten. Nggih Mas. Iki ganteng awake dhewe arep ngaturke bawa, ngaturke pandonga, mugi pinarenga katur kunjuk keluarga ageng Bapak Supriyadi dalasan Ibu Kang Putra kanthi tumuju wonten ing sasana panglipur penggalih. Nggih. Karo ngenteni ya Nak, wah jan seneng dikai amanat saking ngersane Gusti Pangeran. Rezeki sing luar biasa lho Mas. Putra loro ndelalah. Nggih. Priya kabeh. Kuwi ya ora apa-apa engko siji neh wedok syukuran meneh ngono ya. Cocok kuwi Mas. Awan mau ngono ndelalake. Lah ya kanca-kanca sekarang wis ning kene to. Nggih. Disembadani tenan kok ya. Nuwun Pak Priyadi, nderek Mangyu Bagya. Niki Kang Bajeng. Nggih. Alhamdulillah Bu, paringi sehat nggih. Ya Allah lucu banget ya Mas pipine. Ayo to. Wah jane ya wis kaya bapak ibune to Nok. Mosok kaya aku kok ya piye. Ya ora. Ayo. Semangga Mas Surat. Anakku sing bagus dewe besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sak
kula ndongani Robbi habli minas sholihin mugi kang putra saking Bapak Supriyadi sialan ibu dados putra ingkang soleh. Amin. Ya, berbakti kepada orang tua, nusa bangsa dan agama menjadi taruna sing iso ngungkuli marang bapane. Ngeten nggih Pak Priyadi, dedonga kula sak kanca kasembatan ing karya mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. Amin. Allahumma amin. Putrane Pak Supriyadi bagus-bagus. Tenan niate mbiyen iki arep gawe iki ndonga sik nyuwun karo Gusti Allah. Lah ya iso to. Anakku sing ning etan kono ra tek bagus ngene iki. Lah jenengan dhisik piye ceritane? Aku mbiyen ra tek niat. Gobras gabrus. Ora. Lah piye? Kita mbok pegel dadi ya. Alhamdulillah Pak nggih. Paringi berkah barokah. Selamat nggih Pak nggih. Bu sehat bakas wana senang dadi bocah sing pinter ya Nyang. Ya. Nggih Mbah Kakung. Wah, kok Mbah Kakung. Lah yo jenenge yo. Iya, iki diaturke bawane no. Nggih, Bawane langgame. wis heeh, langgame genti. Putra Nuswantara mangga. Ketan bali kolon apa setyane kelakon. Anakku sing bagus dhewe besok pinter saka lae enggal menanga anakku sing tansah kadomo miturut karo wong tuwa, duwe anak sing pinter, nggugu yen diomongi karo wong tuwa. Nentremke ati ya, Mas. Dadi kemarmaning wong tuwa kono. Digadang-gadang besok nek gede dadi putra bocah sing sukses. Iya, pinter. Anakku. Aku perawan, Mas. Mosok to? Loh, apa ya ora ketok to? Perawan wong wingi mampir ning apotek tuku pil KB kok perawan. Wong ki mbok yo. Wah, kowe ki aja ngono. Sing prasaja. Piyayi gepel kene wis pirsa kabeh kok ya. Putraku, anakku wis loro, Mas. Alhamdulillah. Nggih, putri kalih kakung wis komplit. Sing kabeh ya no. Alhamdulillah, Mas. Awakmu loro, aku telu. Sampean telu. Telu ki alhamdulillah dongamu sing siji ki ning Mabes Polri no. Barepe. Jan, dadi elok tenan iki. Dadi anu, elok piye to? Polisi apa? Sing ngomong sapa dadi Lah ning polisi? Mabes Polri ki ngopo nek ora dadi polisi? Dihukum kok kono. Maling lah. Maling. Karo pake. Ora yo, Mas. Elek-elek ngene iki pake iki jebulan UGM e. Unggon kuliah kita, anu Jogja kita, Universitas Gajah Mada. UGM kok. Lah iya. Piye to? Lah kuwi kampus kok. UGM ku ki urip gumantung mara tuwa. Dadi aku ki sing ngempeni wong tuwa, mara tuwaku 9 taun. Jan, wah berarti nek zamane corona kae sampean wis ora ngleling blas no. Zaman corona wingi kae lho, Mas. Aku santai. Lah santai piye lah kae lah awake dhewe ki ndelalah ora iso nyambut gawe.
Lah nek piyai putri wong genah melu bojone mbok piye-piye lan jenengan kuwi? Aku ngadong wong tuwa kok dadi ya santai. Anu, Mbak, duwe sarimi ngono. Iya. Pokoke wong tuwa ora ana ya sapa anane didol aku. Ning ya kuwi biyen kelaku aku jaman. Kok sik Mas, sampean ki kok terus apa-apa ra ana anane didol kok gek bojomu mbok dol. Ya maksudnya gemangan bojo kok gemangan kok apa ya ana lah ya ora. Iya. Ya Mas saiki alhamdulillah disyukuri ya Mas. Mula wong syukur marang nikmat peparinganing Gusti Pangeran. Kuwi bakal ditambahi nikmat sing luwih akeh. Contone kaya aku tak syukuri jaman pandemi biyen kaya ngono kae piye. Iya, Mas. Gusti Allah ngendika kon surat Ibrahim. La ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna ngadzabil asadid. Sok sapa wonge gelem syukur marang nikmat peparinganing Gusti Allah, mongko bakal ditambahi kenikmatan sing matikel-tikel. Ning sok sapa wae kok kufur utawa ingkar janji karo nikmat paringaning Gusti Allah, wah bebendu sing bakal ditampani. Rungokno Lek Marji, kowe bersyukur ben ndang entuk bojo. Oh. Lah kurang syukur piye to? Apa ora nyukuri peparinganing Gusti Allah? Iki wis ngantek 2023 iki wis ngantek Januari wis ngantek arep Februari. Penting aja diwawah ya, Lek. Nah, ben teko ngono wae wong ki paringane Gusti Allah, mbok cendhek mbok dawa. Nggonamu kono eneng prawan-prawan ngono ra to, Mas? Oke. Lah mbok ya dientukke siji. Aneng ya mbok waras mbok ora ya ora ngerti aku. Oh terus ngono. Durung tak ingo. Nggih. Ya.
Bintang Putra Sound System. Mas Slamet Grenjeng no. Nggih, kalian Zuri video syuting. Di live streaming. Live streaming ya, Mas. Video syuting Zuhri. Dadi sing ningali sing mirsani awake dhewe iku ora gur para tamu sing nggih leres pahargyan kene. Kuwi Kang dadi wonten saindenging Nuswantara ki iso. sak dunia. Lah, lewat channel YouTube Zuhri. Video syuting. Oh, Zuhri Multimedia. Mbok sing gaul ngono lho, Mas. Piye to? Zuhri Multimedia video syuting. Lah kuwi jenenge lak ya video syuting ngono. Iya. Nah, Iki San Bintang Putra iki pama tekan musuk 600 ngono gelem ora to? Gelem. Kontrole tok. Tenan lho. Kowe nak nggonamu gratis kok no. Nek nang nggon aku gratis. Oh iya. Iki gandeng tenan lho. Di live streaming iki kanca-kanca yoga iki do ngleling kabeh. Kok iso? Apa meneh jajaran barisan terdepan para penyaron-penyaron iki. Iya. Agek iki to Iya, saron bener. ning ngarep. Iya iya tenan iki. Tenan. Iki ben lek terkenal kok, Mas. Ayo, mula Aku mumpung pokoknya manggon ngarep ngono. ben ketok dhewe malah ngedangi kancane. Ora apik iki, Mas. Jos penataane iki lho. Heeh, ya dijumbuhake kok. Kala-kala ki lak ya ning ngarep, sing ning ngarep gur orjen. Nah, iki lak ya. Dadi gila-gila ki urgent ki ya ben ra ketok. Arep ning ngarep ya ora ketok wong ireng kaya ngono kok. Ora kok, Mas. Kowe iki dhisik ki kleru. Kleru piye? Nembunge iki aku pengen perawatan karo bojone. Terus Udu bojone, Deng, kayak anake wedok kok. malahan. Ning ya senajan ireng ra apa-apa Mas Parman kaya aku tak syukuri. Wong ireng ki malah sehat. Lah ya Tenan sehat, wong putih ki ya sehat. Kute sehat apa? Piye Sehat, toh? sehat wong ireng. Lah kok iso? Kok Apa ngeyel ana ning lho. nggon kedokteran ora enek to penyakit kehitaman ora ono. Piye Jajal. maksude? Nak penyakit keputihan ono to. Mang aku nek ngono kuwi. Ayo, engko ora suwe kurang jamune jare lah. Heeh, ya. Wah, kowe iki marake mbayangke sing ora-ora ya. Aja dibayangke, dilakoni sisan ae. Alah pripun lho, kula nek kadose nate tanggapan teng ngene jenengan to, Pak. Alah, nggih ndek bengi-bengi nika lho. Apa rung Ya, Mbak Tia, ya, tahu ora ya. kok sliramu ki karo sing bau reksa kajar kok ora tek tepunge piye? Pak Raden Tumenggeng Daliman. Mbak, oh ya Pak Dalim, kelinganku ki. Tumenggeng Lah nek jabat kraton ki basane Tumenggung. Raden Tumenggung. Iki gandeng ki ora kraton ya tumengging ngono lho. Piye to? Nggih. Sehat ya Mas Daliman. Nggih, Pak Alhamdulillah. Daliman. Saiki wis etes badan. Kelinganku mau ki Pak Dalimin, Pak Daliman kok nggih. Nggih, Pak Daliman. Ayo bacotake Nggih. iki kanca-kanca ning mburi ki wis pengen lek ngersake ndang Ya. guyaan kok kono ya. Aduh tunung bapakmu ngayahi kewajiban luhur yen wis rampung mesti kudu Nuswantara subur makmur. Sumangga Mbak Tia. Ya, ayo yuk munggahke ngundang anak. Iki kaping pindho dawuh saking Bapak Supriyadi minangka kang kagungan kersa. Ayo, ayo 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 ayo. Nak lanang dhewe, nak wedok dhewe. Anak lanang tak sekolah, sayang dadi pegawai. Tak kudane bocah bagus, ojo nganti jenes. Yen itu Kelak
sediane kelakon sampun Mas Surat Iki mu spotmu. Eh? Spotmu lho iki. iki Mas sepot to Spot lho. sepot kok dawane iki mau ki judule ngudangan Ayo ngiras-ngiris kanggo spotmu gawe tiang ngono. ora eneng sepot sepot dhewe Kowe iki ngudangan biasane dhewe. senenge sing dowi kok ya cendhek wis. Saiki Mula kuwi. saiki aku ganti sing sedengan ayo Mas. Apa iya ta? Piye kabarmu? Kabarku ya Sehat, toh? alhamdulillah lho. Piye? Pirang tahun Seger, ramah toh? karo awakmu. Ijek seger to Mas? Ya lumayan. Lumayan piye lho maksudnya? Iki ngarep mburi kok padha wae ya. Ora, sing padha ki ngarep mburi piye? Sing endi? Sing endi? Nak omongan sing cetha. Sing endi? Ngarep mburi padha ki sing endi? Ayo aku ndemok kene iki padha ndemok ngarep wae. Iki saking lemune ginuk-ginuk ki ya ngene iki. Penyanyi 2023 iki nek ora lemu wis ora Angkane zaman Nyip. apa? Iki apa? lagi negara ki gonjang-ganjing. Omong corona ngono wis ora usum. Corona ora usum apa jeneng ki nak cara intelektuale ku apa? Kahanan 2023 ini. Lah piye? Aku ya ora dong kok. Lah maksudnya akeh sing PHK saka pabrik barang kuwi. Oh, ngono to. Apa Regan iya? larang. Mula awake iki do disyukuri senek tanggapan ngene iki aja gur ngrusah wae sambat wae. Iya, Mas. Status mungkin sambat terus kok kowe iki. Ya men. Wong agur kurang wae. Nuruti Pokoknya kurang. semboyane iki kudu sambat, Oh, semboyane kok kudu sambat. Heeh. kudu Ya ya sambat. iki nyambut gawe Nggih, tengene Pak sowan wonten Gebel. Gebel nggih. Gebel Tegal Kiri. Dangu mboten sowan mriki Aturke udakara sungkem wis. katur pepundan-pepundan sedaya. Pak Lurah, Nggih. sungkem Pak kula Pak Lurah. paring sehat. Pak Guru, sehat nggih Pak Pak. Guru. Amin. Mbah nggih. Narta. Mbah Narta. Ora lali Sehat kok. to, Mbah? Amin. Alhamdulillah. Nah. Ngapa Mas Daliman, dulu tak bagekke yoan rasa gemremeng. Mas Daliman. Ora aku ora diceluk dhewe. Kok gemremeng ki ngapa lho iki kok? Mas Daliman. Wong ki mbok ya rada merubah untuk kondisine, ngono lho. Biyen kaya ngono ki ya saiki ki ya sing rada piye ngono lho Mas. Ora mari-mari akhir wong kok gembremeng karepe dhewe. Stokno nak meneng dhewe. Ben wis ta. Wah, saiki wis ora amur karo dulurku seranten kono kok dadi ya ora tau ngrungokke kabare. Biane wis tak simpen lho Mas. Menawa nyetatus. Apa meneh kuwi? Apa kuwi? Kok Bisnis. Ora ngerti kowe. porong mari to? Ayo ki ngaturke panglipur Nggih, apa? saos panglipur, sesarengan campur sari Sekar Langit menika wau sowan siang malam nggih, Mas. Siang malam. Awan mau ya wis ning kene, Aku awan kanca-kanca mau. ki. Ora iso antrene. Lah ngopo? Ora dijak. Yo ganti to penyanyine iki. Karena aku ora iso dangdutan ya. MC ro penyanyi ganti awan bengi. Iya. Ben ra bosen. Atur apa? Wis manut karo awakmu. Heeh. Wonten pamundutan dereng? Urung Ora. pangkul semarangan. Tenang Sawan ora? ora. Wah, ketoke iki sing wis mulai usahane wis mulai maju meneh iki. Seneng aku ngene iki. Tak kandhani. Mas Surat. Sawer pol 50. Ya ora apa-apa timbangane blas ya. Lah nek parkir Semarangan ki mecicil lho, 50 ya mung teko Bawen tok, ora teko Semarang. Ya kira-kira ora kuat ya setengah wae, rasa teko puncake. Lho, teko kene ngono. Nah, ngene iki lho, sing cetok ngene iki. Ora gembremenge langsung preng kok ya. Iya. Tak wacane sik. Nah, iki alhamdulillah. Ya, ning ya engko diaturke ngene Mas Daliman kok ya. Pokoknya nek Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Surat ini dari Triyanto Plosorejo. Ya. Sih. Plosorejo Barat Gunung Bagus. Bakule bronjong ijo. Lagu ini buat Mas Paiman sekeluarga. Mas Paiman. Saya mau nyumbang lagu duet. Terima kasih. Nggih. Nyumbang lagu Mas Surat. Yang Iki dibonusi. Lah iya to. Hebate kaya Ya iki nak longgar ya Mas, wis nyanyi bonusi. dawuhe Mas Daliman sik diaturke. Godhong kates senajan kur sithik wis marai lega ning ati. Mas Daliman ben sehat, bagas waras,
Engko anggere awake dhewe iki nyanyi ning kene nyambut kene-kene nyawer terus. Lho, 50-50 ping 10 wis pira? 500 lho. Piye ora elok. Aku Pangkur Semarang anak ning musuke metu 100 lho. Metu 100. Wong kok angel men to kowe iki ya. Pokoke kowe sing metit. Ya. Nyapa lho, nyapa. Ayo ting-tingane. Naneneno. Tak tokke iki lho rasai. Mingkar mingku rengu kara akarana karanan merti Maksudnya piye? Oh, kene terus to? Kowe terus kok. Iki tamu paling rese jan tenan. Njaluk Pangkur Semarangan. Jenenge wong loro iki ya kolaborasi. Ngejek. Wis kadung metu ya anu entekno kok kowe sing dijaluk. Nah, pokoke entek ora entek awakmu lho iki. Mateni wong nek. Kene DP sik. DP sik, ana radio pe. Ora. Ora aku. Nang, DP sik. Nah iya to, Pak. Iki ki nek ora dikerasi pisan-pisan ndak anu. Abang. DP. Kayak ketemu nek aku nyawa cah. Disekseni karo Mbah Narto karo Pak Lurah. DP ya? Heeh. Aduh, DP panas iki aku. biasane paling ora ya seprapat. Santai ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. 50, Pak. DP kok, Pak. DP itu genepane 150. Nah, lah iya. Ya. Tekan ngono kok ya. Tambahi sik. Mulek to iki kok. Ora apa-apa. Tambahi. Ora tambahi cegat ngopo. Kene kok masane mantan gali. Galitung po. Sinukarata mereka karata pakarating ilmu Lenangan ra kanggo jan piye to? Lah timbangane ora engko dimboi, ora dimboi malah kocor. Entekno sisan ben genep. Ngono lho, tak warai. Engko nek ora dimboi dikeroyok wong loro pokoke ya. Kang tumrap ning tanah
Jawa agama ageming haji Lulus. Janji adalah hutang. iya Ya. zaman saiki janji adalah hutang Ngomong karo sing duwe janji mau. wis rampung iki bawane Nang genepi. Lah apa ono? lho Apa Masa ta? apa Geser ono ta? langgam pangkur Semarangan ranek? Ora kok? enek. Pangkur Langgam Semarangan pangkur Semarangan. berbawa tok kok. bawa sik iki tambah ono sik DP niki mau Nah. bawa engko langgam dhewe ngono Pak Lurah iki lho foto apa lho ya ngalah Pak Lurah iki sing di foto kaya kono to, Pak. Jenengan foto apa dhuwure ngono kaya bois-bois mbok mburi niki lho. Lah. Ya. lah kuwi lho Pak lega iku lho Pak apa Pak jujur iki lho ya wis kene ya kuwi kene Wis pokoke matur nuwun karo Mas Daliman. ya ora Wis apa-apa ora apa semono ki ya akeh lho kuwi. iki gelem metu 100 ki lho bejo kemayangan biasane pol 50 kandhani kok Wis ya Mbah Narto pokoke matur karo Mas Daliman. piye Kloso teles. Klasa teles Gusti Allah sing bales. Gusti Allah sing bales Mas Kloso garing. Klasa garing Gusti Allah sing peparing. oh iya kuwi Kloso bedah. Gusti Allah Maha Mirah. oh iya terus Klosone diluntung. terus Arisane wis rampung yo. sing etok aku Nuwun ya Mas. Sehat barokah. rasa pucat metu 100 e pucat Yo ora wis diniati kok ya terus ngono wae iki lho. nek yo los tenan lho. Aku anggar ning daleme Mas Daliman iku lho. Ning ngerti kolae, kamar mandine lho. Wedene ram. Wis lulume iso lho, tenan. Kamar mandi Mas Daliman kuwi. Oh, wah elok tenan lho. Ngono kudu sedakoe amale sing gedhe. Aso dakotul dangil balak ya ngene iki.